Matur suwun banget marang kowe abdiku sak kloron. Senajan to kowe iki wong lanang, aning yo gemati lho. Nyatane gawean ngomah iki karampungan kabeh ya to, Kakang? Lah kae iki wong lanang nanging semu wedok e. Lho, masak to? Lah kae masak ya iso, mbah-mbah ya iso. Pancen iya. Pancen kae abdi sing kinase. Abdi kinase tukang resik-resik, nyatane ning pepungkuran kae resik kabeh ana piring-piring diresiki diadahi sak. Lho, kae didol. Oh, didol. Oh alah. Piye? 150 engko mari kredit omah lho ya. Omahe ngaleh ku ta. Lho, Saka 8. Saka 8 piye? Ya cagake ana 8. Iku sagake apa kabeh? Ya ana pring ana. Cagak iki saka iki umume jati kang gedhe. Iki kok pring omahe piye? Kok kain tok ini. Omahe ndoyong. Kendong. Halo. Bos, iki piye to? Sing tak nggo mbayari kowe saben sasine kuwi apa? Ora mbok pikir lho. Alah, wah gedang. Isine pakel. Apa? Ngerti? Maksudnya Apa? piye? Apa? Kowe ngerti ta ora? Wah Apa? gedang. Hah? Gedang ngerti. Isi pakel. Isi pangkel ra roh. Nek cara kowe mau, nek cara ndadel mau tutur-tutur kok to? Nek kowe karo gembos tak ibaratno wit gedang wah pakel. Kaya wah gedang wah pakel. Omong gampang ning lakoni Angel. angel. Kowe ngerti sing bayar ora kene kok. Lah sapa? Iki bos wedok karo Lho, bos lho, lanang. lho, sing bosmu kuwi aku lho ning kene lho. Nyatane 150 ora didum ngene. Mbake kowe iki melu aku ya, Nyuk. Ngono ya ndoro ya Allah. Bose kuwe kok omahe gaya ngene. Omahe kemaki. Bose ora nggo tas. Heeh. Aku ngerti. Tasmu kuwi isine kartu sing iku bayar kreditan kabeh lho. Ngece saiki. Oh, aku ku benerno lho. Laptop Laptop masuk. iPhone sing gambare iPhone iki lho. Heeh. Sing Apel digigit. Apple Pro. Kene muni laptop, Iya. isine lap karo tank top. Ora Ngene-ngene. Ya niki Gojek terus ya to. Mengko ora ana kerampungane. Nggih. Kae coba jeding kae diseni. Wedhus-wedhus kae coba diritke. Kowe karo gembos kae. Aku karo The Boss ono dhewe. Heeh. Ya aja lali nek mulih ki anake dijak. Aku yang ngurusi pekarangan. Coba kono dirampungke tong lan kowe bos. Nggih. Kula nyuwun pamit Ndoro, ayo Ndoro. Kono padha dirampungke kabeh. Lawangem ndi iki lawangem? Lawang lawang. Belas ora lawang. Lawang to. Ayo nek nyambut gawe iki sing tenanan. Ora gur bendina ki ngeban-ngeban. Bone iki ya kudune dibayar. Lah kae iki bayarane dina iki jembo ora aku ya ora roh. Aja minggat lho. Kakang Pendul, Oh. awake dhewe iki ana wigati. Ananging sadurunge wigati kuwi mau ana pepundutan lintang asmara saka Bosino. Ora ketang sithik ya kudune diaturi. Wong Durung awake dhewe diaturi. mau lak ya wis nampa. Wes. Lah biru mau. Dibayar tunai. Nganggo ral apa ora, Mas? Nggawa? Kak. Oh, monggo. Iki karo tamu sing nembe kemawon rawuh. Nggih. Sugeng rahapi pasugata ingkang sampun sumadyo lan midhangetaken Wahyu Macan Jaya. Wahyu Macan Jaya. Monggo, Cok. Iki lho lagumu. Bang, Ya Kakak. ae mbok menawa ape nyawer ngono lho. Enggak. Nggih kang wonten jalan raya. Ya
pamundutan sak menika sampun karampungan. Salajengipun ngayahi jejibahan. Adicara Pangruwatan, Iku mau nggih. damer mancung tinubet Nggih. anggone paling lelipur suka parisuka. Anjing Kakang Pendul. Piye, Hem? Kakang Pendul. Panjenengan kala wingi lak nggih sampun ngendikan kalih kula yen to panjenengan menika gadah tanggung jawab. Wonten kadang gesang ingkang wonten tanah Jawa ingkang nyuwun pitulungan kalih panjenengan menapa menika leres? Kasunyatane kaya ngono. Nalika aku babat alasana ning tanah Jawa, Nggih. ana wiwit Demak Bintoro nganti Gunung Pati Ayam. Ing kono aku entuk cecala, entuk nawala tiban. Dijaluki sabiyantu marang pawongan, dikongkon ruwat sengkalane putra. Nggih. Mula aku njaluk ego pratikelmu aku kudu kepiye, Mbam? Tamangka Kakang Pendul, tiyang ingkang nandhang adicara pangruwatan menika lak nggih ingkang sampun sepuh, mboten kok menika sepuh yuswane ananging sepuh bab kawruh ugi. Tamangka panjenengan kalian kula sak menika lak tasih katon muda taruna. Yen to panjenengan nyarujuki pripun jenengan kalian kula sak menika celamur laku gantos jejuluk Kakang? Yen aturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita. Nggih. Wiwit dina iki aja nganggo jeneng Raden, pentula Raden tembe maneh. Lajeng Nanging nganggo jeneng Kaki Legeyek lanine Legeyek, Mbam. kaki legeye dalam kula sak menika legeye. Kaki legeye. Nini Legeyek. Yen to kados mekaten lak nggih sampun jumbo kalian kahanan. Mbok menawi sak mangkene wonten kadang gesang ingkang rawuh wonten rompok panjenengan kalian kula lak boten nguji wani. Mula ana tetembungan kae yen to ning tanah Jawa ana tetembungan kaken-kaken lan ninen-ninen. Nggih, leres menika. Nanging ngene ya Nini. Pripun kaki legeye? Sak bubare kelan aku nylamur laku. Nggih. Apa kowe ra miring capet-capet manuk prenjak sak ndure omah kae? Kaki legeye. Nini Legeyek. Kula pinengaken prenjak tansah kanter-kanter malah sangsaya banter kaki legeye. Para bini seporungan lak nate ngendikan. Yen to ana prenjak sing kanter-kanter kuwi mesti bakal katekan tamu. Mbok menawa wae tumus prenjak kae ganter-ganter kae coba dirantu sak untara Nini. Kaki legeye. Kaki legeye. Nini Legeyek. Lah kok para bini seporungan anggenipun ngendikan kok ketumus. Prenjak ingkang kanter-kanter menika pratandhakaken yen ta wonten tamu ingkang rawuh wonten rompok panjenengan kaliyan. Kasunyatane kaya ngono. Kaki legeye. Nini Legeyek. Menapa panjenengan menika sampun tempang tamu ingkang rawuh menika kaki legeye? Babar pisan aku durung nate ketemu Nini. Nggih. Coba iki nak dangune tak takonane keluwe dhisik ya. Nini. Sumangga kaki legeye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sewu. Panjenengan menika paring asma sinten nggih, Pak? Kula saking talangaturipun Bapak Syafiqul Umam dalah Ibu Rohmawati ingkang mijil saking dusun Karangpanas, Desa Magorjo, Kecamatan Dawe, Kabupaten Kudus. Ingkang sepindah inggih menika badhe silaturahmi kaki legeye. Ingkang kaping kalih badhe hanetepi adatipun tanah Pulo Jawa anggene nitipaken putranipun ingkang keparingan asma Muhammad Ahlam Yulfandli Al Firdaus, putra ingkang nomor kalih Askaira Yasna Malaika ingkang gadhahi gedhek ciri bocah kedono kedini kaki legeye. Nuwun sewu. Silaturahmi panjenengan kula tampi mugi-mugi ndadosa sederekan ing sak mangkene. Nggih. Kok panjenengan ajeng pasrah utawi titip putra panjenengan kekalih napa panjenengan sampun ikhlas lahir batas panjenengan, Pak? Ikhlas. Ibu sampun ikhlas lahir batas panjenengan. Nah, kae coba dijak rene tahun ini. Heeh. Mriki, Gus. Karo adike. Panjenengan ampun alit ing galih amargi putra panjenengan wonten rompakipun kula badhe kula rengkuh kula rambut kados putra kula piyambak. Nggih. Nun sewu tasih wonten wigati kang dereng kawetar napa sampun karambungan, Pak? Sampun cekap kaki legeye. Mbok menawi sampun cekap boten ateges kula nundung mbok ajeng wangsul sumangga. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sumangga kang atos-atos.
Gaya dereng pinaringan momongan. Dinten menika pinaringan momongan boten namung sawijining langsung kekalih Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Anggonmu nyuwun marang Gusti Rinten Pantraning Ratri. Nggih. Saiki wis dadi kasunyatan sing kok antu-antulan sing kok domo-domo. Kepengin duweni putra iki dina diparingi putra senajan to kae mung putra titipan. Anjing. Nanging olehku siji yo ini Pripun Kaki bocah Legeye? kae kudu direnggo kaya anake dhewe. Aja ngasih timban cindelan ban ciladan. Kaki Legeye. Nini Legeye. Anggenipun bocah kekalih menika dititipaken kalian kula kalian panjenengan menika. Lak nggih. Dados rezeki panjenengan kalian kula bakal ngestakaken dawuh panjenengan Kaki Legeye, bakal kula glowentah, bakal kula jagi kanthi jiwa raga kula Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Anakmu kae rak cilik to, iku wis Nggih. apik dewasa. Nggih. Heeh to. Mbok menawa kae besok yen omah ora kaget, coba kae diwara-warahno masak. Aku tak ning mbuli njabel telo kae ini. Ketoke kok ya wetenge padha krucak-krucuk. Kowe luwe nggih, ngelek. Kamu wis makmu apa durung, Bos? Wis mak apa durung? Apa? Pon makme karo apa? Bakso. Lah aku kok gak diparingi Lah aku kok ora entuk bakso. bakso iki piye lah kok? Aduh. Lah iki piye lah kok mak bakso ki kudune mboke Pani ya diparingi to ya. Upama kowe diwarai masak karo adikmu karo Nini Legeye, gelem ya, Gus? Angene. Kaki Legeye. Nini Legeye. Teng wingking menika lak wonten telo. Panjenengan jabot mangke nek dugi griya bakal kula godhog kalih putra kalian panjenengan menika lak wonten beras sekedhik. Kaya Iki ngono. kadose nggih kirang wong niki sing lanang iki ketok ya semerot kok ya. Heeh, kae coba warana masak. Aku tak ning pemukuran kae ya Nini. Ayo no. Sing hati-hati Nini. Padha masak yo adike digandeng yo nderek Legeye. Kaya ngene iki, dideleng ya. Besok bakal awake dhewe iki tuwa ya ngoten. Muga-muga wae mengko gek ndang mampu. Kok dienggo mak kowe kelawan aku kabeh. Kaya ngene iki jenenge wong masak. Kudune kaya ta gedhe, kowe kudu oh, apa to kae? Gusti Kang Maha Agung, gaya apa mangerteni? Yen tono kedadane gone rompok kene. Kaki Legeye, Nini Legeye. Kaki Legeye. Lah kok sajak krenggosan ora kaya adat sabene. Momong bocah loro wae kok ya kualanton ini. Kaki Legeye. Nini Legeye. Boten kados mekaten Kaki Legeye. Kula lagi sampun pamit kalian panjenengan yen to kula menika badhe kula wetah bocah sak kloron wonten pemukuran. Beras sing sak gelas menika kula dang Kaki Legeye. Beras kae Ananging kocar-kacir wonten kewan gegirisitan sang kanggo gawe Kaki Legeye. ana kewan kang gegiris kang ganggu gawe. Leres menika. Kok kowe ora mlayu Nini? Kula menika sampun playu. Kula ndelik wonten menika gubuk sing panjenengan damel. Heeh. Gubuk menika diocar-acar. Kewan menika mangertosi yen to kula ndelik wonten sakjroning gubuk Kaki Legeye. Bubuk kae uga ajur. Sampun ajur, mboten namung semanten. Kula mlayu, kula ndelik malih batine kula menika lak nggih supayane kewan menika boten mangertosi. Ananging napa? Kewan menika tasih ngoyak-oyak kula kalian putra sakloron menika Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Jane ngono sing luput dudu sliramu. Nanging sing luput kae aku. Aku lali yen to ature wong atuane loro. Sekawit kae nandang lelilip. Nggih. Bocah sing isih reget. Mula iku aku gati-gati ing garawana sakjroning rompok. Nggih. Coba to, aku pundhutke jalur sing ning gedung pusaka kae sing ndak singitke. Oh, wonten gedung pusaka Heeh. menika. Ngestakaken dawuh. Kula bakal mendhet janur kuning menika.
Nini Legeye. Menapa menika ingkang panjenengan kersake Kaki Legeye? Ya mung kuwi wujude janur kuning sing ndak singit kana gedung pusaka kae. Nggih. Janur kae bakal ndak kalongkono janggane anakmu sak lorone. Kanggo keslametane rino lan sak wengine. Sumangga Kaki Legeye. Coba ndak kalongake ini. Kaki Legeye. Nini Legeye. Sak samunipun bocah sak kloron menika panjenengan kalungnya arupi janur kuning. Lah kok pasaryane tansah jemplorot tambah sumunar. Sing lanang tambah baguse, sing wadon tambah ayune Kaki Legeye. Kabeh ngono saka gedhe katiasane janur kuning kae. Nggih. Cahya utawa nur sing temurun saka dhuwur kae Nini. Kados mekaten Kaki Legeye. Ora cukup mung semene wae. Iki dina anakmu bakal ndak singitke uga supaya tangga teparo kaya ora mangerteni yen to iki mung putra titipan. Kados mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Kenang Muhammad Ahlam Zulfadli Alfirdaus Joko Jelagur. Joko Jelagur. Lan genduk Askaira Yasna Malaika Prawan Jelagur. Prawan Jelagur. Kaki Legeye. Nini Legeye. Joko Jelagur lan Prawan Jelagur sakmenika sampun dipun slamur laku. Jumbo kalian kahanan amargi menika lak dados putrane Kaki Legeye lan Nini Legeye. Bener. Nggih. Nanging ngene ya Nini. Pripun Kaki Legeye? Sekawe trak beras kae wis diucaracilke marang pawongan sing ora katon. Heeh to. Upama iki dina aku budal ana kutha raja upama sliramu tak tinggal sak jeneng rompok karo anakmu dhewe apa ya wani ini. Kaki Legeye. Nini Legeye. Amargi panjenengan menika gadahi kewajiban kedah nyekapi kebutuhan sandang pangan lan papan. Mbok menawi badhe tindak kula nggih purun kemawon. Ananging panjenengan nak nggih mangertosi Piye? yen to kula menika dados ibu nembe kemawon. Dados mbok menawi panjenengan tindak kula nyuwun kanca rawang kagem jagi keselamatane Joko Jelagur ugi si Prawan Jelagur Kaki Legeye. Nini Legeye. Kaki Legeye. Yen naturmu kaya ngono aku wis tanggape sasmita. Nggih. Sekawit anakmu loro kae lair ceker ning alam donya kae ora kaijenan. Duweni sedulur tuwa papat cacahe ning maujud badan alus. Kados mekaten. Upama iki dina tak cipta dadi badan kasar tak jaluk aja wedi. Ini Kaki Legeye. Arupi menapa kemawon kula sagaye. Amargi kula ingkang nyuwun kagem sabiyantu jagi keselamatane bocah sak kloron menika Kaki Legeye. coba dirantu ya ini. Jek Kaki Legeye. Semangga akan. Ngger Sophia Amarah Alam Mutmainah. Oh, lagi-lagi ya. Nini Legeye. Kaki Legeye. Ya iki wujuding seduluring tuwa anakmu si Joko Jelagur lan Prawan Jelagur. Nggih. Coba ndak dangun ya ini. Semangga Kaki. Ngger Sophia Amarah Ulamalan Kemut Main. Oh, lagi-lagi ya. Sekawit kowe badan halus tak cipta dadi badan kasar. Nggih. Iki dina nek takone nek kabeh nak lungguh jegrang seletumpang paribasane. Dawuh. Ning kowe tak kongkon jaga. Bau kiwa tengene kadang monem uga dadi kancarane Nini Legeye apa ya sagar. Aku lagi-lagi ya. Nini Legeye. Kaki Legeye. Selak kesoren anggonku budal ana kutha raja. Nggih. Sewang-sewan adem selamat aku njaluk pamit Nini. Anjing atas-atas Kaki Legeye.
Anggonku momong Joko Jelek. Nggih. Kowe rak yo sih kelingan to. Yen to kowe ana ning kene papan panggonan kene katimbalan dening kaki legeye kuwi. Kowe kabeh duweni kewajiban. Kowe kudu ngrewang-rewangi diri legeye. Momong lan jaga keselamatane putra lan putriku yaiku Joko Jelagor uga Prawan Jelagor. Tak tinggal sawetara ning gone papan panggonan kene kok ora katon putraku sak kloro. Coba undangan si Joko Jelagor mbok menawa wae lagi ning gone pepungkuran sedulur papan. Coba undangan sedulurmu anom kae. Kebareng matur nini legaya. Anggene kula saderenge matur kula nyuwun ngapunten enang kathah nini legaya. Mutmainah. Sakawit panjenengan ugi kaki legaya pasrah kadang anan kula. Ing mriki kula kalih kadang anan kula tansah gegojekan kaki legaya. Kaki legeye. Ananging ing mriki kula rasa ngantuk sak liyepan nini legaya. Sik to. Mutmainah. Nggih. Kaki legeye pancen ngutus kowe kabeh. Jaga lan kudune kowe uga nglipur marang sedulurmu anom. Ya kowe ngantuk, kowe kesel ngantuk sak liyepan kowe ora dadi ngopo. Nggih. Ananging ngaturmu sing kaya ngono kuwi kenapa dadi tratapaning sakjroning atiku Mutmainah? Bloko suta wae Mutmainah. Amarga aku iki bingung. Tangine kula nini legaya. Kula toleh kadang anem kula mursa nini legaya. Kok ana kejadian sing nganti kaya ngene Mutmainah? Aku ora percaya. Aku ora percaya yen to kowe kabeh nglerwake janjimu nalika semana sedulur papan. Ngapunten nini legaya. Kabeh padha mangerteni. Yen to Joko Jelagor uga Prawan Jelagor kuwi putri sing tak topo-topo. Putra sing tak antu-antu tekane. Kula sampun luput nini legaya. Lagi sedih wae sajroning atiku bungah mergo aku duweni anak. Lagi wae sajroning atiku bungah mergo apa sing tak suwun marang Gusti ingkang Maha Agung. Ngapunten nini Kasunyatan legaya. aku pinaringan ngomong. Kowe sedulur papan tak jaluk sabiyantu. Jaga putra lan putriku. Ananging kenapa kasunyatan kedadian sing kaya mengkene iki sedulur? Kula sampun luput nini legaya. Kowe kabeh pancen lumpuh. Yen to iki aku paring pitono marang kowe kabeh nganti tumekaning pati kuwi apa aku klaro sedulur. Kula saged nini legaya. Anggene nampa widananipun nini legaya. Nanging aku
kelangan putra lan putri wae sajroning atiku tansah sesek. Sajroning dadaku tansah sesek. Mula aku ra mentolo. Aku ra mentolo maring pitono marang kowe kabeh sedulur papa. Kita kedadian sing kaya mengkene iki. Mengkayan wong tuane mrene lan kepengin mangerteni nang di papan dununge putra lan putrine. Nini Legaya, Aku kudu angsengan sing kepiye mun Nini Legaya, Maina. jenengan tansah kudu emut Nini Legaya. Kagem pamulingi kaki Legaya jaman rikala semono. Maina. Dawuh Aturmu sing kaya mengkono ku bener. Aku kelingan. Sadurunge tindak upati rezeki kae kaki kaya maring pauling lawan aku karo kowe. nggih. Kita nopo boyo lan aku karo kowe ora bisa muntasi. Aku kudu nibali asmane kaki leke kaki ngejruk lemah kabeh. Apa karo sing kaya ngene iki sing dikarepake kaki leke ya sedulur papa. Sapian amarah alu amanat kowe mutmain. Nene leke ya jal tolong sapian tumu sepisan Mas. Tolong ewang-ewang ana ndedonga marang Gusti ingkang Maha Kuwasa. Muga-muga lelakon iki ngelinggal karampungan lan putraku sakloron bisa ditemok. Kanthi kondore kaki legi. Kaki legi. Ngelinggal kotor kaki legi. Kaki legi ya. Aku sing bali ini. Tak rungokke saka njaba omah padha pating glembor pating jerit. Banjur rumah padha ratu mata. Aku ra mangerteni anakmu sak lorone mapan ana ngendi Nini Legaya. Nini Legaya. Saderengipun matur nyuwun agung ing pangapunten kaki legi. Nini Legaya, kowe iki garwaku, donyaku, ya bandaku, coba matur kanthi gamblang bakal ndak rungokake Nini. Saderengipun matur. Kula nyuwun panjenengan supados sak mangkene mboten kuciwu. Kaki legi. Nini Legaya kepiye ini? Panjenengan sampun masrahaken keselamatan putra sakloron daten kula ugi sedulur papa nanging kasunyatan kula boten saged kados ibu ingkang sampurna. Aturmu gawe bingung sakjroning atiku. Kaki legaya Nini Legaya, putra sakloron samenika marsa. aku marsa. Nuwun pangapunten kaki legaya. Nini Legaya, Kula lumpuh rumangsa sesek sakjroning dadaku. kaki legaya. Dukaku bakal ndak untape marang jeneng sliramu. Ingkang lumpuh. Aturmu tirik-tirik kasunyatan ora gawe adem sakjroning atiku, malah gawe sesek sakjroning dadaku. Kaki legaya Nini Legaya. kula kelangan kaki legaya. Mangerten ana bocah kae iki dudu putrane dhewe. Bocah kae iki bocah titipan. Kula mangertosi. Mengko yen ana wong tuane loro rawuh banjur isin kirang apa sing tak tampa Nini. Nuwun pangapunten kaki legaya. Ya kene pacobane Gusti. Matumpa tumpi tumpuk undung. Kaki legaya. Nini Legaya. Tak aturi jumeneng ini. Cukup anggonmu tawang-tawang tangis. Iki dina aku tansah nglenggana. Kaki legaya lajeng kula kedah pripun kaki legaya. Yen kowe karo aku tansah tutuh pinutuh ora bakal ana rampunge. Sliramu tak aturi munggah ana sanggar pamujan. Maminta marang Gusti kang gelar jagat supaya
bisa baline putramu kaya wingi uni ini. Ini lagi ya. Gusti aku ndawuh panjenengan kula bakal wonten sanggar pamujan. Nenuwun mugi-mugi putra sakloron enggal-enggal kepanggih Kakang. Tak jaluk aja kendateng donga ini. Ngger Supiah amarah halamalan ke mutmain. Dawuh kaki legaya. Segawet kowe muni sago njaga bau kiwa tengene kadang wanom. Nggih. Ning kasunyatan iki dina kadangmu murca wae kowe padha ora mangerteni mutmainah. Dawuh Kowe sing duweni aji kandha pangrasawan panglimunan. Kowe iso golek ana ngendi papan dulunge kadang wanom. saged kaki legaya. Aja enak kapenak sak rompok. Nggih. Mantul lakune mutmainah supaya bisa baline kadangmu ana ing pengarepane kaki legek lanine legeye. Aja mung taun ana windon ana bebasan. Tak jaluk iki dinenggal budhal ngercabak. Dawuh kaki legaya. Wila dalah ngger Supiah amarah halamalan ke mutmainah. Dawuh kaki legaya. Segawet petak kongkon golek ana ngendi papan dununge kadang wanom ngasih wae kowe lunga busak drone alas. Banjur kowe ngret payaman kang gegir sikaya mangkene mutmainah. Dawuh Apa kang dadi sediamu ya? kaki legaya. Sakawet panjenengan nundung anggene kula madosi murjane kadang anem kula ing mriki kula mbeta payaman kang gegirisi menika ingkang leres nyidra kadang anem kula kaki legaya. Dadi kewan kang gegir kang nyidra kadang wanom. Ya, ger sekawet kowe badan halus tak cipta dadi badan kasar. Dawuh Iki dina bakal ndak cipta dadi badan halus maneh. Nggih. Kanggo kekuatane jiwa ragane kadang wanom. dawuh Mula rasa kesuwen iki dina enggal lebono ngercabak. dawuh kaki legaya. Mandek satrio satri tejo slaksana tejane wong anyar katon gemblundung kaya krikil malang lir kadana ngerca bagus yen pancen sira isa tata jalma sapa kang dadi dasanamamu ya Wong eneng baran apuh marang sapluwing jagat sakuruping langit ing lemah Jawa kene ora ana loro uga ora ana telu kaya mung sawiji aku jajuluk Sri Bathara Kala gelap balik sapa kowe manungsa wani ngendhek lakuku saka ngendi papan padungan hai wis jamak lumrahe menungsa urip kon pinakon sak tengahing marga catur ya aku iki kaki legek kang dadi sesingitku ngerca bagus akile gaya entak sawang-sawang pasuramu kuwi aku ora pangling marang suaramu kowe nyelapur laku dadi apa aku saeling gak akile gaya eneng baran kowe iki pawongan ireng cemane luka segembaran yo iku Raden Betul Dasar Raden Betul Toto. yen kowe lali karo aku wis lumrah hei ning yo wis mesti wae kowe ora lali marang suaraku Sarka para lanya rikala semana aku ini gelar Senopati Agung ana ning Praja Majapahit iya jajuluk Raden Gembong Kamijaya akile gaya rikala sajajuluk Raden Gembong Kamijaya tadah kala mangsaku kebo sapi kidang menjangan kuwi sak pitu rehe wis kabeset rangga jeneng Gembong Kamijaya kabarga jajuluk Sri Bathara Kala gelap iya tadah kala mangsaku kok wenehi titise Bapa Adam lan Ibu Hawa bener wis nandhang sekolah akeh siji nembe to pamungkas kakile gaya eneng baran miras pantas kebenaran aku bisa darep karo kowe yo ana ing papan kene aku kepengin nagih janjine Raden Betul nalika sejarah tanah Praja Cabang Pangresri Bathara Kala gelap saita siji nembe to pamungkas ki monggo kakile gaya eneng baran yen kowe pengen mangerteni aku wani busak jroning desa
Duka Karang Panas kene aku godho. Aku ngrumangsani. Sakjroning duka kene ku ana pawongan sing duwene jeneng Bapak Syafiqul Umum lan Ibu Rohmatuwati. Kuwi duweni anak loro cacahe. Iya, Lanang wadon. Kuwi dari bocah kedono. bener. Kene yen sakwise tak tadah kala mangsa ora gawe tentrem ayem sakjroning garbo kapala gawe santen. Apa sebab iki gaya? Gelap sayuta. Ning paran Yen kowe takon apa sebabe sakwise kenadah kala mangsa putrane Bapak Syafiqul Umam sak keluarga kaya ora ndadekake ayam tentreme sakjroning garbamu. Malah rasane panas pedes preh. Mergo kowe lali marang janjine kaki legayek kane legayek ewa semono. ya Kowe kena nadah kala mangsa titi sing bapa Adam Ibu Kawa sing nandang lali lan sing nandang sengkala. Mula wektu dina iki Bapak Syafiqul Umam sak keluarga kae wis eling ngruwat sengkalane putrane. Malah kapora bocah kae wis dak kalung ngaji sanget pratandhake bocah kae bocah kang wis suci, ora duwe gatek cilik apa wae. Mula kelap sayuta. Ing wektu dina iki putra kowe entuk ya ndak jaluk ora entuk ya ndak jaluk. Upama gelap sayuta kamu bakal ndak sembadani kerja akhir bagus. gaya Eneng paran sugih pondok kendel kane njaluk anak. Apa mau ta? Umpama iki dina Sri Bathara Kala gelap saita. Njaluk bobono tetebusane gantine anakmu apa ki saguh nangkani. waton donya wujud bakal ndak wujudi apa kang dadi panjalukmu. Kowe njaluk Mas Picis Raja Brana busana sing gemebyar kae waton siji. Aja mudune lintang kelawan rembulan kae kerja bagus. Akhir gaya Eneng paran ana bobokmu. Aku ora butuhake Mas Picis Raja Brana. Busana sing gemebyar apa meneh tumrul lintang lan banjur rene anakmu kuwi raga kekandilan nyawa sing kepanjangan sok. iya Winaka gantine anakmu raga kekandilan nyawa sing kepanjangan sukma wis sing kanggo saros to. Angaran pitik putih loro cacahe ku sangka pisan. kang angka loro. Beras rong bitra pawon sak cukupe. Sing angka telu. Mori rong dedek rong pengawe. Iya Ora sore yen kaki legek saguh wujude. Wektu iki bakal tak lukarek anakmu kaki legek. ing arep wis tak kandhakake waton donya wujud bakal ndak wujudi apa kang dadi panjalukmu. Oh, Putraku kok ulungake esuk bakal ndak wujudi esuk kok ulungake sore bakal ndak wujudi sore kerja bagus. yo yen ngono kaki legek. Ora usah kesuwen masake anakmu sakjroning wadukku. Iya. Ampanana Tak tampanane kerja bagus. Ini legaya cukup anggonmu mumpun semedi maminta marang Gusti kang gelar jagat ini. Saiki putramu sak koron wis bali ana ing pengarepanmu ini legaya. Ini legaya. Menapa leres menika Joko Jlagur kalian Prawan Jlagur anak kula kaki legeye? Coba ditilik sauntara ini. Joko Jlagur, Prawan Jlagur. Rene nang, ayo maju nak. Bener, pancen kowe bener putra lan putriku. Banget bunga hati kula kaki legeye. Ini legaya. Samenika putra kekalih sampun wangsul kaki legeye. Dadi upama iki dina ana wong tuane rawuh ora bingung anggonku maringi tuladhane. Mboten bingung anggenipun paring pawangsulan kaki legeye. Kaki legeye. Ini legaya. Panjenengan kedah percaya kalian kula yen to sakmenika anggenipun putra kekalih Natejang. Kula mboten bakal sanjang kalih sinten kemawon napa malih kalian tiyang sepuhipun kaki legeye. Wis dadi kewajibane awake dhewe nyimpen apa sing dadi kedadian iki dina mangene. Ananging banget
Matur suwun sanget marang Gusti ingkang Maha Agung. Amargi putra kekalih sakmenika sampun wangsul kanthi slamet wilujeng kakilegeye. Nini legeye. Kakilegeye. Sak bubare putramu bali nang pengarepanmu. Nggih. Aku kok sajak mireng manuk renjak ganteng-ganteng sak jabane omah. Kakilegeye. Nini legeye. Malah kapura menika klendang-klendang. Bapa umam dalah ibu. Menapa panjenengan menika pangling kakilegeye? Kabar pisan aku ora pangling nini legeye. Kakilegeye. Nini legeye. Leres menika bapa umam dalah ibu kakilegeye. Oh. Nggih, semoga mbok menawi badhe nitih pirsa. Iya Nini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula mboten mangkling menika Bapak Safikul Umam dalah Ibu Rohmawati nggih. Nggih kakilegeye. Panjenengan kok tebih sanget saking Karangpanas tumuju wonten rompokipun kula kalian garwa kula. Kok raya-raya beto kados ngaten menika kagem napa nggih Pak? Ingkang sepindah ajeng silaturahmi kakilegeye. Nggih. Ingkang kaping kalih badhe maringi bebungah kagem kakilegeye dalanene legeye utawi ajeng maringi tetebusan anggene nyuwun konduripun putrane kekalih kakilegeye. Nuwun sewu. Menika ajeng maringi bebungah kula kalian garwa kula. Nggih. Minangka sedekah panjenengan. Nggih. Napa panjenengan sampun ikhlas lair batos panjenengan? Ikhlas. Ibu sampun ikhlas. Kaya coba ditambani tahun ini. Nggih kakilegeye. Kula matur nuwun ingkang tanpa pepindhan nggih Pak. Nuwun sewu. Ananging saderengipun panjenengan ajak kondur putra lan putri panjenengan kula titip arupi wujudipun janur kuning nggih Pak. Nggih kakilegeye. Nuwun sewu. Menika ingkang bajeng nggih Bu. Wonten titikane taline setunggal nggih. Menika ingkang adike nggih Pak, taline kalih. Nggih. Ampun klentu nggih. Janur menika deket teng andhapipun tilem kenang kalih genduk selami sepasar dinten. Gangsal dinten mawon. Nek sampun sepasar dinten monggo panjenengan bucal teng kali sing wonten toyane mili. Kanthi sesebutan Bismillahirrahmanirrahim, aku ora ngguwak janur kuning nanging aku ngguwak sengkalane anakku. Sebut asmane Fatihah kaping 3. Menika sampun dados putra lan putrinipun kakilegeye lan nini legeye. Kula tambahi jimat asma Joko Jlagur lan Prawan Jlagur. Nggih. Kagem jangkepi lan serana mbok menawi panjenengan mangke teng griya kasupen monggo panjenengan timbali. Kula paringi tulodo nggih. Nger anakku lanang Muhammad Ahlam Zalfadli Al-Firdaus Joko Jlagur. Yer anakku lanang Muhammad Ahlam Zulfadli Adol Firdaus Joko Jlagur. Dalem, Pak. Yer anakku wedok Askaira Yasna Malaika Prawan Jlagur. Dalem, Pak. Gentosan ibu sampai kados bapak wau nih. Ger anakku lanang Muhammad Ahlam Yul Fadli Al Firdaus Joko Jlagur. Dalem, Bu. Ger anakku wedok Askaira Yasna Malaika Prawan Jlagur. Nggih, Bu. Alhamdulillah menika sampun cangkepi syarat lan sarana. Kula mboten saged mangga ateges menika asri putra lan putri panjenengan. Monggo salim kalian Bapak Ibu. Salim. Nggih. Nun sewu putrane teng tengah mawon. Tasih wonten wigati kang dereng kawetar napa sampun karampungan, Pak? Sampun cekap kakilegeye. Mbok menawi sampun merakapi mbok asing kondur sumangga. Assalamualaikum Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Kaki legeye. Nini legeye. Sak konturipun Bapak Umam dalah Ibu menika lah kok nelaraken embor sak isine janjane menika mengko werdi menapa kaki legeye? Samu barang yen to ning tanah Jawa kae mengko werdi. Iki dina coba ndak werdake supaya tangga teparo sanak kadang mangerteni apa ta werdine kae uga tamu undangan sing nembe kemawon rawuh. Embor ateges Bapak Syafiqul Umam dalah Ibu Rohmawati kae wis gembor-gemborake kajate. Nggih. Sakjroning embor ana beras kuning. Beras kuning menika mengko werdi menapa? Bapak Umam sakeluarga wis ngeneng-ngenengake sok kapan aku iso ngruwat sengkelane anakku iso nyunatno anakku. Alhamdulillah kasunyatan iki dina wis kelaksanan ini. Wonten kembang setaman menika mengko werdi menapa kaki legeye? Kembang setaman mugia Bapak Umam sakeluarga pinayungan iman dening Gusti ingkang gelar jagat ini Angge wonten wajib ugi menika kaki legeye. wis dadi kewajibane wong tua loro ana tetembungan anak polah bapa kepradah ini legeye. Angge wonten godhong alang-alang apa-apa dalah godhong kluwe menika mengko werdi menapa? Godhong alang-alang godhong apa-apa mugi-mugi kajatipun Bapak Umam sakeluarga mboten wonten alangan setunggal rubeda punapa-punapa lan godhong kluweh mugia kaluwehaken kajembaraken rejeki kados toya kang milikae. Nika ingkang pungkasan wonten kupat luar kaki. Kang pungkasan kupat luar. Bismillahirrahmanirrahim. Sineksenan para wali para nabi. Kaki danyang, nini danyang, kedanyangan barsone ing tanah Jawi. Kaki danyang, nini danyang, kedanyangan barsone ing dusun Karang Panas. Ugi sineksenan dur papat kakang kawah adi ari-ari supiyah amarah alamalan mutmainah uga sanak kadang sedaya. Kajatipun Bapak Umam sakeluarga sampun luar kersane Allah. Gelap sayuta sing gedhe pangapuramu marang kaki legeyek lan ini legeyek. Upama iki dina kaki legeyek lan ini legeyek njaluk sabyantumu kaping pindho apa kowe sagunder? Sagu kaki legeyek. Yen kaya mangkono jaganan reksanen griyane Bapak Syafiqul Umam dalah Ibu Rohmawati kae rina lan sak wengine upamana bebaya saka kulon Gerta Bagus Apa waktu tak baleke ngulon. saka wetan Apa waktu kulon tak baleke ngetak. saka kidul Apa waktu ora baleke ngidul. saka lor Apa waktu itu tak baleke ngalor. Bagus kiblat papat wis kok adepi upama panjalukmu tak ganti sarwa abang Aku ora kudu nyawa. sarwa ireng Aku ora pengen mandeng. sarwa lurik Aku ora pengen ngelirik. sing kok jaluk pitik putih wujute mundur sak pecak bakal ndak wujudi Gerta Oh. Bagus.